Kersane sehat ya bae, timbang mendel mawon. Nggih, amin. Angestune kadenge panjang umur Nggih, sehat. amin. Mas. Nggih. Tiang londo niku to, bae? Tiang londo. Saiki dari jenenge londo kuwi nek. Oh, nggih komunis, nggih. Komunis. Oh, betul bedil. Yuyuh. Parane ulon terus dari jek ndringo kono. Masalah. Berarti jenengan riyen niku tesih anu nemoni jaman niku nggih, Mbah? Wis aku ya nemoni jaman kuwi, aku wis dunung mek ke banyu enek mahku kuwi jenenge yo Bledos kuwi. Ya enek omahku kuwi ke yo yo ditangke iwak itu kuwi nggo lawuh madang kuwi. Ngono. Nek saiki lek jenengke londo kuwi. Nggih, londo. Biyen ya ngono kuwi. Komunis, nggih. Umur ini kira-kira ya wis akeh. Halo teman-teman, pernahkah kamu membayangkan sebuah desa yang sejuk, dikelilingi pemandangan alam yang indah, dan dikelilingi oleh pegunungan, yaitu ada di Wonomulyo, Kabupaten Magetan teman-teman. Nah, di balik kesejukan udaranya, terdapat sebuah desa yang penuh pesona alam kehidupan masyarakat yang ramah di Wonomulyo. Nah, jadi di Wonomulyo ini berada di Kabupaten Magetan ya teman-teman, Kecamatan Poncol. Nah, dari arah Geni Langit ke Wonomulyo ini masih berjarak sekitar 7 km teman-teman. Jadi desa ini sendiri, Wonomulyo ini. Desa ini cuma satu desa dikelilingi oleh gunung. Nah, pemandangannya sangat indah. Dan di Wonomulyo ini sejuk alamnya, ramah warganya, dan besar potensi pertaniannya ya teman-teman. Nah, pertanian persayuran di sini mayoritas hampir 100% itu ladang pertanian. Oke, suasananya kanan kiri persawahan, ketemu baik. Ngerumput, Mbah. Kok kiabaan mawon? Kiambake nganu cake. Nggih, mlampah-mlampah kali damel video niki lho, bae. Nggih. Nggih. Salim. Kok kiabaan mawon, ndak putrane te pundi? Putrane iku enten jahit. Oh, jahit. Nggih. Oh, nggih. Adek neng anu, Dek. Neng anu. Nggih. Kula plumpung riku mawon. Nggih. Kayak niki kan nggih kersane ngertos, bojo nggih dereng ngertos. Nggih, pangin. Dadi tukang video niku bojone. Nggih. Yang mriki niku dikepung gunung. Oh, nggih. Gunung, mriko gunung. Jan gunung sedaya. Nggih. Nek tandurane nggih ngoten niku, Mas. Nggih. Lah jenengan anu putrane pinten? Kula putrane pun putu, kula pun gak pun pitu kok. Yuh, kathah nggih. Nggih. Yo gane gasal. Nggih. Kan ampun bawa piyambak. Lah niki ngrumputne napa ceritane? Niki Mendon apa sapi? lembu. Sapi. Nggih. Pinten? 3 mungkin sing mendhet yoga kula. Oh, ngoten. Jenengan sing ngaret. Nggih. Nggih. Kersane sehat ya bae, timbang mendel mawon. Nggih, amin. Angestune kadenge panjang umur sehat. Nggih, amin. Nggih. Mbak nggih lagi mriki sepindah. Nggih. Nambah niki kan bojo kula griyane ngariboyo mriko. Nggih. Nggih. Ontokno dereng pucake. Dereng dugi mriko. Nggih. Sakne undane mboten kiat. Lah nek anu niku, Mbah,
air terjun Tirtosari ini kok putih. Jenengan nggih mboten ngertos nggih. Oke. Nggih. Umure pinten jenengan? Kula niki pun enten pitung dosa gangsal. Nggih. Nggih, sekecakne bae kula tak mlampah melih. Nggih, teng pundi? Nggih mlampah-mlampah kersane ngertos. Nggih niki sekedhik nggih tumbas jajan mangke. Kula pun gadah. Mboten napa. Niki disuka. Mboten kula beto mandhap. Ora mampu nggih. Nggih. Matur nuwun. Nggih, sami-sami. Monggo. Ayo guys, kita beralih tempat lagi ya teman-teman. Menyusuri desa Sidowonomulyo. Wonomulyo ini terkenal Swissnya Jawa Timur, Swissnya Indonesia yang lagi viral-viral. Awas, ada orang mau ke ladang juga ini. Wah, nah tuh teman-teman. Jadi di sini tuh mayoritas petani ya teman-teman, mayoritas petani hampir 100%. Nah ini Koncang namanya kalau ke sana ya. Jadi kanan kiri ini semuanya pertanian. Jadi mata pencahariannya sini 100% pertanian, sektor pertanian ya teman-teman. Oke, capek jalan naik, kita lanjut lagi, let's go. So ye, mon terus Pak, saged sombong lagi. Oke guys, situasinya guys, ekstrim ya guys, ekstrim teman-teman. Nah ini teman-teman. Ngeden teman-teman, sepeda nih ngeden. Loncang ke. Sampeyan anu ne pundi? Kula ki asline plumpung iki mawon celak mawon. Nggih. Tapi kersane ngertos. Kali damel video niki lho, Mbah. Kok ki ambakan mawon? Lah plumpung niku nganu, mboten sanem ngeten iki. Nggih ta? Oh, nggih. Nggih, nak plumpung nggih wonten nggih kula. Pinarek tok teng servisu. Nggih, matur suwun. Lah kok ki ambakan mawon? Non? Kok ki ambakan mawon? Nggih. Lah putrane napa Anu, mboten griya dadan. nggih. Ajeng anu boten niku gek sami poso ngoten. Nggih, kalih kersane sehat ya bae. Kalih kersane sehat. Pinarek teng anu niku. Nggih, matur suwun. Nggih. Lek anu pun gadah putra napa Kula kalih. kalih. Nggih. Kula niku 3. Tiga. Pun Putu. ada griya danten. Gadah griya niku wonten mriki sedaya napa mboten? Enten iki sedaya. Mlompok berarti, lempak. Lan niku si anu namine Mbah Jenggot niku nggih nika sampean pun anu kenal napa dereng? Mbah Jenggot sing mlompok. Anu Mriki. Mbah Jenggot betak ni anu le. Kalih regah bae kersane mboten. Dasul niku tenggali. Mbah Jenggot. Lagi Oh, sing dereng kenal nggih. Nggih. griyane pundi? Kriyane nggih jeblok niku. Kok dereng kertas ya? Ya dereng kenal nggih namine anu Pardi niku nggih sing riyen ki Mbak Dukira terus Darmi ngoten. Nggih. Gak wonten kriyane
nggih enten mriku kabeh. Yang jebloknya enten gen kula wonten setunggal lho, Mbah. Sinten? Mbok Yeni sapa ta? Putrane namine Yeni, Setri. Oh, oh nika Yeni nika yogane Mbah Teguh niku. Nah, Yen Ini jeblok niku. nggih Yeni niku sampai sakniki dereng rabi, tapi gadah putra. Anu, sing buke Yeni niku mestine dipegat kalih Pak Teguh niku. Nggih, Terus anu dirabi Mbah Sambong. Sambong. Nggih, Mbah Sambong Niku. plumpung gen kula niku. Oh, ya kek anu. Lah Yeni niku anu enten plumpung niku anu rabi napa mboten? Mboten rabi niku duka niku kok mboten rabi niku kek. Kayak padahal sedih anak. Ajarane Karena yen tersih kena kalih anu sing kathah putra nika duka. nggih. Eh, Ngeten niki umure pinten dinten, Mbah? Kok loncang ngeten niki kek. Non Loncang niki umure pinten dinten? Pinten wulan? wonten anu niku nggih kalih 8. Kalih 8. 70 dina. Nek Oh, rek 8 70 dina nggih, 70 hari. wis nek iki nek tak kesithik ing utume ya sing ya 100 dina. Jenengan umure pinten kok tesih sehat? Non Jenengan umure pinten kok tesih sehat? Kok tesih teng saben? umure duka aku niku pun mboten hutan. Betul nggih putan. Lah Yo kok wong lahiripun tahun pinten? Kemutan mboten? Mboten. wong siyen anu lho kula niku dek siyen niku enten yen depian kumis Gumiles. yo nek depian Gumiles niku napa, Mbah? anu lho jenenge kumis ana ke Komenes. Gumiles. wetan kuwi 12 wulan ngono kuwi aku wis nganu wis wong mahku kuwi yo tik nggoni kuwi teko-teko kuwi yo mestine yo kon ngedangke nganu dus ngono bleh dus no kuwi Dikon ngedangne. Wong aku tiang londo niku to, Mbah? Hah? Tiang londo. saiki dari jenenge londo kuwi nek Oh, nggih Komenes, nggih. Komenes. Oh, betul bedel. Yuh. ya parane ngulon terus dari jek dringo kono. Masalah. Berarti jenengan riyen niku tesih anu nemoni jaman niku nggih, Mbah? Wis aku ya nemoni jaman kuwi aku wis dunung mek ke banyu enek mahku kuwi jenenge yo mledhus kuwi. Heeh. Ya nek omahku kuwi ke yo dangke iwak itu kuwi nggo lawuh madang kuwi ngono. Berarti Nek saiki lek njenengke londo kuwi. nggih londo. Biyen ya ngono kuwi. Komenes, nggih. Umur iki kira-kira ya wis akeh. Nggih, berarti nek jaman niku nggih pun sepah. Nek iki jenenge ya kuwi anake Mbah Teguh. Asik anak-anak kuwi lek omah ya anak durmai Mbah Teguh. Bojone Lasiem iya sing nganu jenenge Lasiem rabi Mbah Teguh mestine dadi Mbah Teguh ya ngetutke Lasiem kuwi. Nggih. Karo Lasiem ora duwe anak. Kabeh Lasiem ya golek jalukan anak. Ya like kok foto kuwi Bu. Ya like kok dudak ini lagi dunung like kabeh anu Mbah Wagiem meneh kene. Oh, jenengan maring asma Mbah Wagiem nggih. Wagiem. Nggih. Putune pinten jenengan? Non Putune pinten? kuwi ya nek putu kek wis karo pairan kuwi pairan sitok Barti loro iki telu Mbah si
bukan sejuni kuwi sitok kuwi papat Ih, watah ya. papat darmi loro pinem nek ana ke buyut kuwi Oh, pun buyo jenengan. buyut kuwi pitu Berarti kayak anu kayak berbuyut sepah tenan Ya. jenengan. lak si Yati iya ya iya lagi anaknya loro lagi ya nek langit kono lho Nggih. Meli yang Kalimantan bapak Amir yang Kalimantan kono ora mulih Anu ngeten iki jenengan nak mriki ngeten niku pripun, Mbah? Mlampah napa di antar? aku Yo mlampah. lah Wah, mlaku, guys. Sik mlampah sik kuat bae, guys. Jalan aja. Wow. kok habis ngiceng kuwi ndek saka kuwi Nggih. omahku sing nganu sate biru kalau Oh, nggih. Nggih. Mantuk nggih mlampah piyambak. nah aku Hmm. aku arep pitet kayak kuwi ya wegak tak mlaku wae aku Nggih. Tapi malah sehat bae kalih olahraga. Nggih pun matur suwun. Niki sampun ganggu lho, nggih. Ngapunten. Sampun ganggu sepuntene. Mugi-mugi panjang umur. Wis sehat. Alhamdulillah. Nggih, amin. Kula niku nggih poso. Ketesehan. Hebat jenengan. Saestu. Oke. Sasine ora kali sore. Nggih. Ya poso. Nggih, monggo. Sekecakne nggih. Ini teman-teman, itu penampakan desa Wonomulyo. Nah, tuh. Nah ini teman-teman, Wonomulyo kalau dilihat dari atas ya. Nah jadi Wono itu dari kata yang berarti hutan, dan Mulyo itu berarti mulia ya teman-teman. Jadi Wonomulyo ini hutan yang mulia, hutan yang membawa kemuliaan dan kesejahteraan bagi masyarakatnya ya teman-teman. Nah jadi sejak saat itu masyarakat desa Wonomulyo selalu hidup dengan semangat gotong royong menjaga alam, bertani, bercocok tanam. Nah setelah dari sini habis ini ayo kita coba explore desanya ya teman-teman, biar tahu semua desanya di sini, jalannya di sini biar tahu. Oke langsung saja, nggak usah berlama-lama, let's go. Nah lanjut kita menyusuri ladang ya teman-teman, ladang pertaniannya. Nah, dan di sini kelebihannya itu, keunggulannya itu jalan menuju ladang, jalan menuju untuk bertani itu semuanya sudah di jalan cor ya teman-teman. Keunggulannya di sini itu jalannya semua sudah dicor, jadi mudah untuk warga masyarakat Wonomulyo itu untuk bepergian ke ladang, bertanam sayur, menanam sayur, atau mencari rumput, beraktivitas ke ladang. Jadi aksesnya itu sangat mudah. Di sini kelebihannya itu. Ya, dan sampai di sini dulu ya teman-teman perjalanan kita hari ini. Semoga video ini menjadi obat rindu, obat kangen bagi teman-teman semua. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, like, dan juga komen.